matur sembah nuwun. Iki akeh nawala ingkang tuwibeng ana ing pangkon, Mak. Saking Pak Bayan. Nah, pundi niki? Maguan. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken podang kuning versi Samboyo ya. Assalamualaikum bocange sambut saking kula Ki Wartani ingkang ngersakaken saking Gunung Jengleng Gubuk Asmara kaliyan Kusuma Wijaya sembah nuwun nggih. Sambut saking tuan rumah. Lah ya. Saking Mbah Wo Sukorami nggih Pak leres. Nggih, Mbah Wo Sukorami ngersakaken saking gunung kalian Gerajakan Banyuwangi Lewung. Nah, ya. Salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Sukrayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Nggih. Saking PSHT Kampung Baru request Mekarlah. Oh, kan tidak Mekarlah ya. Enak adalah lagu. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Ya nikan dhisik ya. Nang jumeneng mumpung ketemu anak wedok iki calone bar bodho iki akeh sing jobe karo nikan. Ayo. Malah tekan Boyolali tekan Pekalongan karo nikan. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge dayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse ketok alune. Ayo ngoblong-ngoblong kaya ngene. Nen jumeneng luwih dhisik Slendro Songo saking Gunung Tembangi. Ya. Monggo-monggo Mbak Niken. Gua mercon kan? Kula, Pak. Lah iki muni. Nggih, kula briefing ya, Pak. Nggih, kula pokoke jumeneng ngoten mercone kula tidak. Ngono, Pak. Ini penghormatan kanggo sampeyan Pak Margono kuwi. Mergo sampeyan nembang suarane banter, kula dihormati nganggo bantere mercon kowe. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung ora mau keblasok ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Ampun enten Google Map. Mana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki Kampung Baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Berarti etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung ta kowe? Mboten, sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon jedhos ngono wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lah jenengan apa sampun nate? Wong ditakoni bingung ora kok muni bingung sopir kula Pak, kok mboten. Mau mubeng-mubeng ngomong apa lho. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Ya saya kan hanya menjelaskan toh, Pak. Ya maaf toh, gitu aja kok salah. Ngene Ya salah. maaf toh, Pak. Ngene salah, ngono salah. Iya. Kowe ngerti ta tembang rewel? Ngerti ta wong kowe. Gimana itu? Ini viral-viral tembang rewel iki wis nek pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Lah akhire dadi kae lho nggih iklan. Terus terang terus. Ayo. Marem ya sawane nganjuk. Alhamdulillah, Pak, niki wau perjalanan no gremis to, Pak. Terus nang niki wau kula mandhep to Jawa deres, Pak. Alhamdulillah saniki pun terang. Ngersane iki lho para penggemar semono akeh piye. Nggih, kula alhamdulillah seneng banget, Pak. Sing seneng karo sampean ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, terima Kudu bersyukur lho, kasih. Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampean kaya ngono kuwi.
Nggih, aku ya seneng nang omah sampean saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe apa cetakan. Wah, mantap koyo ngono kuwi. Nggih Pak, pangestune. Ngono kuwi. Ya, nembang saking gunung coba kaya apa. Saben bengi sangku ya jebol-jebol lho. Iman ini kan kira berjumbleng. Nah iya suarane diantar di kembali karo swara gamelan kaya ngono. Ya temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggo janor kone biasanya gen-gen ini tak kudangi anakku. Lah cara lawas ngono kuwi gandeng sing nanggapi Pak Margono, tak kudangi Pak Margono. Ayo. oh ngaten. Ngono, lha kowe mesti kendel. Terus ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak ngono kuwi. Ayo. Tak kudangi Pak Margono Sing bagus-bagus dhewe. sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng ngono lho. Kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya. Ning apake sehat. Nah, Mbok dikumbliti Pak Margono kok noto ora. Ya ngono kuwi. pundi wae Pak Margono? Pundi? Oh, alah dikutang delik kok mana. Iya. Wedi karo sinden. Ah iya ngono kuwi. Iya. Yuk, niken. Dalam Sampeyan nanggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono ngopo to, Nduk? Adate lek nggen campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. kok Batman to, Pak? Suwi-suwire ngono lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Yang Teletubbies. Habis lah ya. Wingki-wingki kae. Nyapa? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya Pak ya. Oh, Apalagi glamour. kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning wayang. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten Pak. Nyamane ngono. Nggih kula lek malah damel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tuti? Lah tak pengen ngudule kedok kowe lho. Ben salah, lah Tuti kok ngono kae. Wis matur nuwun Nduk, lek ngungkepi malah kanyuwunku gandeng sampeyan iki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Sumpah ngono kuwi. Gandeng sampeyan menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampeyan kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Pak. Contoh sing apik, ngene ya, Nduk. Nggih, Pak. Nggih. Terus cara ya apa? Terus e.
mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ayo ya. Iya kan? Panas coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya Mbak. Tuku sego, lawe teri, Pak Margono, mugi tambah rezeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing gelar duruk nih iki. Mbak Tri Hastuti. Nah iya. kok ora sida murub ta udelmu Mbak Akhirnya kari ya. Akhirnya kan mau tak gendong jeblok. Nah iya. Iya Ti. Ayo. Selana ireng, Lanang lah kok suwek tengahe. ya lah ketok no Ya ora apa-apa, aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Iya. biasanya ngentut kebablasan suwe ya Sampai gedine ya. Koek. Ayo. Mugi. alah alah Iki ayo. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sak keluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. orang nyambung kok Pak orang nyambung lho Pak Obatnya carry deh. teko celana ireng teko Pak No Kok sik kan, sing penting kan Pakno disebut Pakno ngono to. Jadi kan masuk orang lah salah. hubungannya karo celana ireng Lho ya ora apa-apa. paling Pakno niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampe ini ngerti wesan Pak No celanane suwek tengahe ngono to Pinter we. Hei, Tik, aja di sini. Lah jenenge parikan. sing jalur ngono. Lek ya lek iya Iya. Lah kan celana ireng. Nah, rem ya. Ireng. Terus suwek tengahe. Nah, mugine sih Pak, mugine. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Ganteng. mugine tak pengen akeh dadi ganteng nih. Dihitung Pak Yoyo. Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Parah jangan. Ganteng. Terima kasih sampun ya Pak Yoyo. lanjutane piye Pak No ganteng mah lho Lagi to Pak Yoyo. Ya Allah, Pakno meleh to. Halo Pakno meleh Pakno. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pakno ganteng tansah kathah rezekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite, hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten banget. Niku dalang rek sing gelem ngejak sing ngejak iku lotok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane teng mriki kajenge nggih, penting urip. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary apa namanya ini? ulang tahun Pak ulang tahun happy birthday Kalau sing anniversary ngono lho. anniversary Anniversary nggih. Bu mus 38. Nek ngambak 48 tambah 6 malah. nggih kados lase umur 18 tahun Mulai koyo gangsingan. Loh, harus Pak Dalang. Nyuwun sewu lah wonten hadise to. Wong wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau, wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Biar rumah tangga itu selalu harmonis,
sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kaya Mbah Suklon Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih maratuaku ya toh. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nek opo nek emas rupane ireng lah. Nah, iya. Iki sih. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parianku iki mau. Jo kaya ngono ku mau sini-sini tidak Pak Cahyo Bu Kesi kok pariane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok. Dimirengke. Ayo ting-tingan. Ana tronton. Ana terang-terang. Nggo momot cengkeh. Ngocengkeh. Para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma gandeng sing didongake iki penonton lho Pak, Kyai Nganjuk, Kyai Nyeni, Kyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Ya, Kademen Nganjuk. Mbak. Ademen ya. Ini ngapain kok ketok kayak kemarin udah. Ayo. Selanjutnya ya Wanda Amara, ayo. Lah dandan aja mekokok enggak. Metu wokok mau ngene. Lah gak celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene. Aku akhirnya astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten. Wah, ben kuwi. Tuku mangan Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Terus, Mbak Munasiroh yang nembe kemawon nandak mesin. Ayo. Lahi. Hujan rintik-rintik Jangan rintik-rintik. terus ngeloni bojone. Mau kena dinggung kan? Ayo. Putri Astuti. Tetirnawati. Bu Siti toh Pak? Bu Siti nggih Bu? Bu Siti Yang ibu yo garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Ya. Muga-muga kathah rezekine. Allahumma Amin. ya. Iya, Bir. Ayo. Benakne anten. Ngantene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho. Ya dibenakne bergita ciloko. Lah niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bukek ya. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kuculuk loro bae. Ayo nong, golek duit kok ngapa-ngap bae. Oh. Ayo mau ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Destino. Iya. Sampeyan karo Mas Nanang, lha Brigita karo Arif Nomer. Yo. Senyum kekok dan Jadi enggak ini? jadi. Pakai pelumas. Apa? Pelumas Pak. Ini terusannya loh. Warnanya ireng. Oli. Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Iya, Bu. Enggak, Oli iki lek sik anyar ra ireng rupane ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu saya tak maksud ya oli tatapan iku Pak. Oh, seneng sing tak papan. Itu Pak ini parian loh jadi.
Ya, ayo Yudae ngetapa ya. Ayo Yudae bayange Wino ngae. Kaya Mbah Wir lho, bayange Bunga Tirah. Bayange Nembang. Oh, Nembang ayo ora. Ayo balanono neh, piye? Pakai pelumas. Nah, Warnane ireng. terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salaminya tansah langgeng. Allahumma Amin. Tapi to Pak akhirnya. udah biasa. Nah dia kan ngalamu kan dukung diri. Kula Pak. Iya no. Kula nggih to. Oh, iya. Kadang kula boten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano nano. Apa kuwi? Sikil nano nano. Keduren. Nano. Sikil nano nano. Si tintingannya Pak. Sikil nano nano. Penonton ora penak panira. Ya, sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Ika keselen Pak ceritane, keselen. Heeh, percaya yo seminggu ra mulih ae. Bapak seminggu yo ora lunga ae. Berarti prai ning omah. Cok. Rasane keju. Rasane kecil. Pak sinten? Kamar gono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kaya mau piro? Kae tong ora? 50-an it 400. Heeh. Terus 5.000 nya 3 berarti 6. 5.000 nya paling di sekitar 1 juta betul jangkep nggih Pak nggih. Ora kuwi tandha tresno wis diparingi tirakat. Iya Pak, disyukuri Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, dhewe yo ditampani, lek boten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono kok. Iya kan? Panas hutan panas aling-aling